warahmatullahi wabarakatuh. Disauri. Kenapa kamu telah kloket-kloket? Bakule kloket-kloket ya. Iya, aku pengen golek sendal. Sendalku dingin cepat tak andani ya Allah. Kepenyok ning anunan. Ning dundutan kuwi lapangan, guru-guru kutuk-kutukan karo Salwa kuwi padha. Wes guys, iki dadi sore ini bersama Lina. Lina. Dadi kowe pengen tuku apa, Na? Sandal. Lah milih, Dok. Sing piye, Dok? Ngono. Iya. Channel, Dok. Dior. Pas. Anak channel, anak Dior, anak Zara lho. Ijo ke apa? Ijo lumut kuwi. Ndang golek sak senengem, Nduk. Nah, bayani. Itu kabeh sih kabeh. Iya sih. Kabeh. Betul enggak sih? Apakah kamu belum makan mandres? Soalnya tadi gawani panganan nih koyok. Itu budak asupan gizi banget. Ternyata iki koncone Hani pemirsa, aku lagi ero soko. Ya aku lagi ero ya Allah ya Robi. Iku kan sa SMA. Tadi Hani ini SMP, kok SMP IPS say. Aku IPA. Jadi beda tapi tetap bestie. Melenceng ya say. SMA-nya IPA, ini pemasaran ya say. Marketing masuk. Wes ndamilah rasa meloro ae, guyu-guyu ae. Mbak ning nare kita nemu sandal sing wabu, kok ndek nami kok mbok kene. Sandal bae sing ditaruh Mak Dames. Oh, nah, iki bakul-bakule. Halo, Mbak. Siapa namamu? Mala. Mala sing kae. Ora Mala peka, Mala petaka ora to? Malaikat pencabut nyawa. Aduh. Sing sitoke kae sing kotak-kotak kae kaya catur, Mia. Mia pemirsa. Jadi ini kene iki bakule ayu-ayu ramah-ramah. Jenenge apa Mbak tokone, Mbak? Azet depan Bravo. Jelali dilarisi pemirsa. Instagramnya apa Mbak Putri? Instagramku. Apa Instagramnya toko? Iki lho, kayak sing tiap pedi tuku ki kowe apa? Dagangane. Ya aku lho pokoke sing tiap pedi tuku. Ya ojo. Ya gumun. Instagramnya iki yo azet_cepusai. Lek TikToknya apa? Gero Azet Cepu, gak ada spasinya, lek Shopee ini Azet Store. Jadi kan saiki Shopee lagi aktif. Jadi mbak-mbak sing remaja-remaja yang mager saya bisa langsung yang luar kota yang tidak bisa kesini bisa ada Cepu langsung kesini gak popo tak layani gue anu mau apa sepatu kape wes yang rene pokoknya ini kan enek kelambi sepatu sendal terus enek apa nih Mbak Putri tas enek make up piring kapan bayi semuanya ada harganya ya, juga murmur. Satu toko kayak anak kafe jadi gak usah bingung mengelilingi Cepu ya, satu toko udah ada di depan Bravo ya, Azet Cepu namanya. Oke okay? Terus aku pemilih sih pemirsa. Pemirsa ini dicoba dulu ya. Tapi kenapa nangguyu gue? Ngerasa aku tak boleh. Iya aku apa meneng ora iso kok ya. Aku yo melok. Dia ini omong kan aku cangkemku melok. Iya aku gur-gur saking cepet deh. Sambil santap cangkem. Oh iya. Masuk tenas sing jenengno ya Allah. Subhanahu wa taala banget iki ya Allah. Subhanahu wa taala ya opo ndale. Subhanallah ya Allah. Maaf ya Mbak ya rada plengsek kemarin. Iya wes ya. Hitung-hitungan saya gitu ya. Merdeka. Merdeka jadi dia juga nganggu IPA IPS saya. Serius saya? Iya saya. Nah aku dekat. Yo kata pelajaran PS IPA enak. Jadi jeblok saya. Kok ngono ya saya kok lagi ngerti toh enggak? Oh ngono. Iya, ben jadi nek arep mlebu IPA nek ke IPS iku tergantung depan Mbak Mala. Mbak Mala sendiri. Iku nganu tergantung nilai SMP-ne iku. Berarti ki lagi tahun iki yo, Mbak. Aku dene juga IPA di SMA 2. Sangat ini alumni Semanda iki. Yo seketok lah alumni SMA loro iki yo kopior-kopior. Ora guys, akeh sing pinter tapi cuma yo iki telu-telune kopior kabeh ngepasi. Ya mlengse yo sale. Piye yo donya wis kok ngene, say. Ya Allah. Kita itu lo enek sepatu ini kita sambung gue kerja. Apa? Cara aku sepatu biar gue tak ijoli. Aku sepatu gaya-gaya nana enek kamera di joli. Caramu gimana ya? Kak gampang jebol. Saya mintanya yang berkualitas Berkualitas.
warna ijo ora apa-apa lho sampean yo ngomongnya. Nah, jadi kan jadi nek Mak Damis nek jebol apa di ban rayap iki satu kuneh. Ya kuneh itu kuneh, Mbak, tapi iki abarene mager. Jebol iki ban pelayan ning ndi sae? Apa gudeg maling, begal. Sepatunya kita nih kono yo. Ayo mari kita lihat. Nah, kalau di praktek. Oh, malah ya Allah pencilane mung satu sampean. Aduh. Masyaallah. Dang, nilai kuwi enek enek rupane putih. Tapi sing rada kualitas. Harganya itu sesuai kualitas kalian. Di sing sebelah ndi, Mbak? High quality dohno. Sing nek dinggo gejuki dinggo pelayon anu ora jebol pokoke kayak iseng kuwi. Ki, pola kok kidang marai. Ben mesti gelem pola iki. Masyaallah tenan ora pesi. Jebol ki nek Putri Solo no lho nak. Kok apa sih, Mbak? Ora, Mbak, aku kira mbak apa-apa kuwi, Mbak. Ora-ora cah kuwi ki dandang ae nek anger mlaku. Iya. Cah kuwi ki ngono kuwi kok tok kidang. Sepatune ndi? Sisan sepatu ngene iki lho. Lah yo tinggal sekolahi mas aku zamanku kayak yang ini. Mbak Yani tenang. Saya kan gue pantofel. Aku yang kan gue pantofel. Tapi kelas loro mbek telu to. Heeh. Siji tanggal sepatu ngene iki, Zai. Tapi kan beda. Masyaallah tenang. Siji kok. Sing iki lha nek belum pernah kaya. Dine ya Allah. Oke, belum pernah nyucuk sama ini ini nanti gue pelayan ya, wes masuk ini gue sih nih pacar kita ngelok-ngelok dewe gue kayak mau pacaran sama dia, umumnya kayak apa say modus-modus sih apa sih sing biasa ireng, tapi sing konaannya ora lancip, Mbak, senengannya di new ben digulik nasi pemirsa, konek wes entuk tak syuting lagi kayak apa, rapopo, ramlet, pokoknya tabletnya ini anak jungkel apa salto apa yang nendang apa gelet ambil uang gak popo nanti kalau gelet lagi gak Beno pemirsa biasanya sepatu aku lagi soek lah yonek di Ben milih nganumu sakarepe yo guys masuk gue nomes jebal tuh ini gini iya mbak maknya kaya luar lah nengeng gue yes bayang nawi mbak ketia harap apa biar aja nih sepatu ini posisi laki pertama dek kene Rene bayang kaget tuh nek Mak Damis kudungan lah keluar malah aku dungan dia malah jumbul iki. Piye iki Mak Damis lan darene rene iki tak tunggu iki. Ndang blonjong ngono lho. Ndi? Kowe srek ora tinem nganggo ngono kuwi. Jare anak kekinian. Oh, kayak cupu pemirsa. Oh, kayak cupu. Kocak pintar. Berarti Lina tidak pintar. Enggak. Pintarnya bidui mae. Gak boleh ditiru ya pemirsa tidak ya. Tidak boleh ditiru ya. Tidak baik. Ben dijajal saya tak syuting. Lah iki wis apik. Modelnya kuwi ukuran piro? Ukuran piro, Mbak, kuwi? 37. Iya, 37. Kuwi seneng ora nganggo ngono kuwi nek pancen awete ora koyo ngono kuwi nah timbang pantofel iki. Heeh, betul. Lah iki jajal sing ning sebelah e. Ning sikil sebelah e. Oke, tak cipokno sik. Heeh, sing ndi kuwi? Lah. Cipo go jajal. Selos pokoke yo. Ning kene oleh dicoba, guys. Sak seneng pokoke lho iki. Yo apik kabeh tapi sak srekem ndi milih ndi? Milih sing luweh pengen awet apa pancen pengen kita ra cupu ayo iki. Kita ra cupu ae. Yo jebol gonta ganti nek. Yo berarti ngono nek jebol tuneh ngono ae yo, Mbak. Nek kudune ngono. Iya. Oh, ngono ya, Mas. Kuwi lho sing kuwi ae. Kuyo sing kuwi ae sing kanan. Iya. Sampai tahun itu depan di rumah aku pengen neh liyane. Iya pemirsa ngene. Ora aku. Cak iki ndak gerak apa juga apa mesti bu bendera. Kok ndak bengine nek gak sesoke kok mesti ngene kobong. Kejang aku ngajak step. Ada nih ngrasakno cah iki. Santai bali neh yo. Heeh. Bermangan enggak ndak mutah cecek ngrasakno cah iki banyak tenan. Bingung ya. Wes kedang milih iki aku tak niklambi-klambinan ya. Iya, Mbak. Wes, nemleh. Mok kok. Piye aja ni? Ya wes. Mbak Putri, aku yo tuk kuliahne yo, Mbak. Masa aku pengen nyokot gelak siji-siji ngono lho. Alah pas diundem ae kok. Ala jarak aku pengen ngeluk. Wo. Udah sonto lo yo. Nek mek yo rone sisan. Ini harganya harga bandrol saya nanti ada potongan diskon 10%. Saya tak dua harga bandrol ini gini.
Ada potongan 10%. Jadi 3.000 jadi sekitar 139.000 saja. 139. 10% ya saya ya. Ben. Kopi ora wis kowe milih. Enten ning panggon klamben-klambenan guys. Pokoke aku ketek ora akeh, kok ngomong yo ijo piro, ngono ya. Ya mending alung mbok juli kabeh ae le, nek timbang ngono. Oh, ngono ya sah aku. Kebalik aku. Ya sudah. Kan mesti nang Gerbe Mbak Endah iki banjone nek diskon 90% ngono. Jadi kayak aku bayari rada setengah ngono. Kita kon kok pas sedang aku di inani kayak kaya pemikir aku kayak perene dewe tapi kok mager lah dilalah kok Mbak Edah nawani jari ini alasan petiku sandal sisa lah manfaat nos orang tadi goco basis ben tadi goco basis pemirsa guluk koming weh ini lo guys nih kayaknya anu ini api-api udah ngonong kuina pancen saya ini modelnya saya ini oversize. Lah gue sing bonggo ayo gede. Iya. Lah iya, api-api ae. Orang berjilbab itu tidak boleh menggunakan yang ketat-ketat. Ngono. Iya. Muslimah, menutup aurat. Muslimah banget. Enggak kok lo enggak awak api. Merah bahasa sih. Oh. Ikel, oh putri. Ndi, gue bahasa ndi? Tinggal tap Jogja. Kui terus ngeri. Terus parae neng di basis neng aku kui tak tekoi gue. Wah, digudaki wong malan basis malan ngaku kui. Kaya aku yang milih-milih guys nak menawa nek sing cocok. Kau apa melihat dulu. Boleh. Jangan dijajal se. Jal. Pie. Gak apa-apa. Saya ki modelnya oversize ngono ki yo sis. Oh benar say. Wah, kato iki na. Jogging terusan. Loh, leggingan. Piye? Ya gak apa kapalan bebas sis. Eh, Le. Ya basis terus Le kowe ya. Biacok iku. Ojo mentang-mentang karo basis kowe ya. Diulti kowe. Jempalian engko. Ayo, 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 ayo. Kita memilih lagi, memilih lagi. Kita memilih lagi. Apa kae? Kae model kae fusia kae, Nek. Menceng lo mbak api yo, oh nil kasih saiki menceng piye, oh ngguri ini suwe menceng kui, iya, say aku ya tukung ini tapi warnanya lemon nih ngomong eh lemon apa avocado? Nah, aku mah kapelan mbak Enda. Ih, aku mesti nanggernya nih kapelan mbak Cahiki udah tila ini kudungnya yoi iya jemberi yoi anjay katom piring anjay. Ih mbak Cahiki gak masuk kok dulu anggir metu mbak aku mbak mbak kudungnya, mbak kelabine. Kayak ewes nganu gitu. Enek. Makanannya pos gitu. Lah iya. Hiran. Sampai hiran. Iya. Sini. Iya. Kok kowe tak ijoli piro ngores ngene. Gak, kowe malah tambah 50% yo, Mbak. Yo kok penak men. Kowe gak sida. Heh? Gak sida apa? Sarwin gak sida. Eh, penak men. Dere wis tergila. Tergila-gila mbek aku dene. Harus baik sama adik ipa. Ya berarti sobat harus rapi tak jejeki ya. Kita urung rapi, urung jejeki. Iki aku kamuflase sih, Mbak. Kamuflase iki aku. Ngono. Ibu-ibu baik. Setak racun nih, Mbak. Kamu ibu-ibu baik. Aku sesama tak racun, Mbak. Sumpah. Yakin, oke. Kuwi katoke. Oh, beda. Katoke ndi? Mbak tak kira ndekne mbek katok. Ambek katoke mana? Katoke singki lho. Lagi. Gak apa-apa api. Api bae. Kok mimpi ya. Kok bakon apa tuh disatno ya. Ketok padang. Ketok padang. Mbak Jueng. Terus ning taman 1000 lampu nak aku engko. Mbak. Heeh. Apa ini iki? Amit Mbak ya tangan ini sangat tidak bagus. Jadi ane Mbak Lina emang paling bagus sih. Ah, modelnya ngono lah. Juga paling api iki anjen. Berarti Mbak ada gak api ya? Kan paling api. Oh iya. Iya, api kok, semurja api. Dia tertipu, terjebak. Aku terjebak. Awas, bu, biru-biru, kembang apa nak biru? Merah biru, yo hijau. Kok arifin ya? Kenapa? Catak senengannya biru ya? Enggak, ini terok aku len, cahku. Dah, ya senengannya catak biru ya? Terok. Kok kamar mandi?
tapi pemirsa lho, ini ban set guys. Ban set untuk celana untuk ini iki regane 20.000. Oh, murah. Murah sekali. Ini sudah gede. Tapi warna iki apa ndi yo? Wah, nah, delok nah. Wow. Mbak pula piye lah jane? Pi paling apik iki. Lina iki paling Lina. Ngu. Kina. Kowe mbak apik mbak tenan. Basis paling. Basis seneng. Ya mulai roh basis pelanggaran pemirsa. Pelanggaran. Alpi iki ra roh piye le? Udah ngene, basis sih gede nih sampai roh sampai iki jane. Bocah ora ngajar. Masuk basis semen. Ya ya tapi dandang e. Ini warna kuning biru macam-macam jadi yang ori yang biasa. Juna. Ya aku lah mbak. Ojo. Kulit terlalu rame kui sama. Ini belum aja. Aku iki pengen iki aku punya mes dua. Pink. Sekarang kowe. Aku yang punya iki walah. Pak Lurah langsung berkedip mata. Oh seleranya Pak Lurah berarti. Le sawahnya apa le? Oh waduh. Ya mbak. Lari pun gak sawahnya akeh tak gelem, Mbak. Langsung lebok no kene, Mbak. Lari pun gak di sawah lho. Lari pun gak di sawah lho. Duwe lewe gak arah. Oh, ngono. Sawah bengkokan. Sawah bengkok mendiri. Baru jenok. Wes sudah sayo, apa nih ya? Klambi wes. Wes ya, apa kok. Ini niki pe gak. Apa wi? Apa lagi? Oh, hem-hem. Apa Mbak bahane iki, Mbak? Linen. Linen. Nah, Mila. Lina lokalan. Skuba bi apa kowe? Hmm? Skuba bi apa kowe emang? Iki mang Mbak Elina, skuba karo linen pink. Oh iya. Jeng. Tapi Mbak Endah iki. Hah? Tapi apik saiki usume lho, mak over size. Cantik, cantik. Rodi pemirsa, dene ini agar Mila iki koyo ngono kuwi, Rodi piye? Apa? Apa ya, aku ngrasani bae kok malah. Mbak dirasani enggak? Kok GR men. Popom. Kok popo wis biasa ya, Mbak. Amal ibadah Mbak Indah. Pecak ra ngajar. Iki pe nanggo Mae na. Mbak, Mae kok kadoan langsung ngejreng. Ketok nek lampu bengi peteng-peteng ketok iki. Lah, iki tukokno Pake nok. Beda eh, mengkilat. Langsung makan wi. Ya, apa mae nganu tukang nasi nek gambare nah. Nyene-nyene iki ana ambin koyo kita muda. Iya, mae iki jane klambine akeh, Mbak. Iki iku tok. Ya, kadene mae kaya tukokno sing iki lho. Sing iki. Pas sing iki. Iki pilihane Mbak Indah Rati mangke. Ku tinggal mae terus dadi piye mae? Piye wae ketok Mbak cuma nanti. Bintang sinetron, artis. Artis, ya Allah. Apa neh nah? Iya. Apa neh? Kene-kene ding enek nggo cah cilik-cilik ngene ya. Kadu lho, oh lah cah cilik-cilik iki. Terus kaya nek buntel apa? Buntel apa, Mbak? Aja guyu ae ya. Buntel apa kuwi lali aku. Buntel apa? Mbah apa kuwi? Buntel susu. Eh, wis aja di anu. Nah nek kunciran biring nah ning kene nah. Wala, akeh pemirsa ning kene. Enek bandu biring lho bayani delok. Enek iki dienggo cah cilik-cilik biring, enek kudung-kudung wala. Lengkap, guys. Wis ndagake rene pokoke. Jangan lupa ya bojom tukone iki, Mbak. Urung sombe nae. Aku gak ngerti ukurane, aku urung tau ngukur iki. Piye, ngomah gegeden ceblok malah ya ora lucu eh, Maman. Ya tukone sing ukuran cilik eh, mosok ora tau. Nek kecilun mecetet iki, Mbak. Mecetet. Mas teh ke gencet engko piye kan ya gak lucu, Maman. Sakno nek gencet tidak bisa bernapas. Nah. Oh, iki dia mau kan Lina kan tuku sepatu. Kardusnya di iki lho, guys. Digambari Maci ya Kakak Lina dan Kakak Ben mood. Iki mau soalnya ditunggu kedatangannya. Suram ra ini ket mau iki nyapu. Mbak, tapi trae pancen wajahnya koyo ngono. Wajah kayak ngono. Gue kok ya percaya. Iya, iya percaya gue. Gue banget. Raketo. Terima kasih. Sama-sama. Aduh ya Allah, hebohnya apa sih hari ini. Terima kasih sudah datang di tempat kami lagi ya, saya ditunggu. Kedatangannya bersama sama. Iki nanti mantap cangkem. Digoleno ganti iki jilbabe ya, wah tidak pantas. Aurat. Aurat ya. Iya. Wis, Mbak, piro, Mbak? Ya Allah, Mbak.
Urung mbok itung ket mang mloro ayo Allah Mbak. Oh, sepatune urung. Ayo mbok dekemi ayo. Ini kue. Ada diskon ya Mbak ya. Ah, 50%. Wow. Ngeri banget, say. Ya Allah, pemirsa rame tenan ning kene. Mohon maaf ini zebra. Zebra. Mohon maaf ini zebra. Iki macan. Aja ngisin-ngisin SMA loro to put-put. Aku kok. Ya Allah, ya wis aku tak ganti sok ndo amean. Ben aku tekan kene hijrah kok, tekan syari pokoknya. Dong macan mbek zebra ora roh peandui bedanya. Oh, macan gak sih? Macan tutul. Macan tutul ya iya. Macan putih, macan putih. Heh, macan tutul ya iya polkadot ten apa kok ya bogang pindho lek. 951. Eh, mbah. 951. Wis ben-ben diitung sik, guys. Heeh. Ya, memang entae sekitar 570-an, guys. Dan kita merasa senang. Jadi wong wedok ngono ki pemirsa. Di mau ki ngomongnya padahal apa tuku sandal, aku malah ora tuku sandal. Eh, Lina mang ras. Yo yo nak, kan mang ngomongin sandal ya Yunan. Ngono ki pemirsa wong wedok pancen. Yo kan. Sandal malah tuku kram. Nek sepatu ijek anu cah. Dadi ndak yo Lina sidone dek mang. Iso jebule wis suwi sak ulanan kuwi. Heeh. Terus ki terus aku tuku sing ning talo, Mbak, sing kuwi tuku batik. Yo yo. Wes. Awak jebul apa jenenge? Apa tapi kro sing kanggo koyo anune ngono lho. Kene iki lho. Lah makam mangap kanggo pramuka gedak ae. Ra yo ngono kuwi kok. Dadi seperti itu guys, wong wedok nek angger roh panggon blonjo sing ape dituku apa tapi kilap tukune apa-apa malan. Apa nah? Jajan guys. Jajan. Dadi tuku cilok telur karo nek mau wis mesenno ayam kremes kanggo maem pake mae karo dik rapa. Jadi dia emang mai dino iki mau masak apa masak pora? Gak masak pemirsa, mungkin mai tesel. Jadi kita belikan makanan agar bisa makan malam. Oke. Okay? Wes kita tunggu sik engko bakalan tak syuting meneh. Blujunane kae dikek ngguri Lina. Ngawari Lina Bayani. Jadi aku bersyukur banget ning cepu iki wis enek toko koyo ngono kuwi guys, tenan. Yo. Tapi aku pas aku iki wis pernah rono mbek Lina. Yuna yo, kayak pas tuku apa enak? Lambi ireng. Nah, kayak gitu tapi gue nenek Mbak Putri. Tunggung. Putri gue nenek. Jadi pas aku pas sampai mak kayak, ini tetap aku jadul yang lagi sak ulang putih. Wah, kui pancen lagi melbu raket kayak ngono. Wah, lama. Yo gue sih nek menau aku dong pas kene di nane tuku. Pas ora petukan ngono yo. Sakit atau izin kan enggak tahu. Enggak roh yo. Yo ngono ki guys, jadi alhamdulillah ning kono ki penake opo-opo enek. Terus modele yo akeh. Pelayanane terus gak usah diragukan lagi. Orang terima Mbak Putri, jadi kabeh ngono lho. Orang nek sing mecucu ngono iki. Dadi nek umpamane kene tuku mecucu ning kan mangkel ya pemirsa yo. Kuwi gak kuwi anu grab ya kabeh. Rego regone piring yo. Miring ngono murah sesuai kebutuhan ngono ki lah pokoknya. Wis ki ngenteni sik guys, nanti lanjut perjalanan. Guys wis teko omah ki, dadi lho ki ayam. Terus guys, gitu dulu kita penutupan. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Di share saka kaya, nyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Tunggu di nonggong, muka-muka diparingi seger waras panjang umur. Rezeki yang gak lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari marabahaya dan juga musibah. Bah, monggo. Saya lagi sakit dan sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga dan diparingi momongan sing soleh-soleha, sing sakit ngangkat derajatnya wong tua. Pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuhuu.